Allahumma sholli sholatan kamilat dawa salim salaman damman ala sayyidina Muhammadinilladzi tanhalu bihil ubadu wa tafariju bihil quramu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnat khawatimi wa yusnat kota amale lanjut ngajine nggih lanjut. Ngaten nggih. Hadirin rahimakumullah. Kalenggan wedal sonten menika kula panjenengan sedaya sesarengan memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maulid, maulud, muludan ila Jawa artine kelahiran. Nabi artine utusan. Dadosa kula panjenengan sedaya menika sesarengan mengeti wiyosanipun, kelahiranipun, utusanipun Allah. Nggih menika panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa harus diperingati? Kenapa kok kudu dipengeti? Agar kita ini selalu ingat. Karepe niku ben tansah keli kelingan, ali-ali gambar ula dilali-lali malah kita moto. Ali-ali saka kuningan dilali-lali ben tansah kelingan. Soale menungso niku modele lalenan. Al insan umahul khotok wanisian, menungso niku panggonan yang salah, luput lan la lali rabie koyok yak-yako. Koyok dunia ini milik berdua, hidupku hanya milikmu sayangku. Nalikaning nikah, akad nikah koyok yak-yako, pas waya hari pernikahan sewedok milik no, mas sampean iling rati naiki dina apa? Mbok lali. Agustusan koyok yak-yak oleh memperingati, oleh ngawontenaken syukuran dengan mengadakan berbagai macam hiburan, pertunjukan, perlombaan, menumbuhkan semangat para pejuang, ngiling-ngiling bahwasanya Indonesia merdeka karena perjuangan para pahlawan dan bangsa Indonesia pada saat itu sing gelem guyub rukun. Gini apa mboten? Tapi ya nuwun sewu, kadang-kadang mari Agustusane barbar ya bar, sing tukaran ya pancet tukaran, sing gegeran pancet gegeran. Kudune mari Agustusane kula balik rukun meneh, nggih napa mboten? Iya, ketoke merdi desa, syukur dhateng nikmating Allah sing kuwasa, mergo diparingi nikmat sing melimpah-limpah. Tapi bareng memperingati kaya ya oleh mengeti sedakoe akeh. Ya pas dina kuwi tok bareng mengeti wis bar sing medhit kumat neh. Menungso iki gampang lalen no. Hari ibu leh memperingati kaya ya oh. Ibune paribasane masak ra oleh. Resik-resik omah ra oleh. Pokoknya ibunya duduk manis. Anake moro nang ibuke sungkem kaya ya oh. Maringi kembang buket. Bu tak hadiah ya Bu. Terima kasih ya Bu, engkau sudah melahirkanku di dunia ini. Maafkan anakmu ini Bu yang belum bisa membahagiakanmu. Nganti sikile ibune diwisui, banyu wisuan diombe koyok ya-ya-o. Ya Allah, bareng sesuke kumat neh. Dikongkon ya mbantai, isone mau njaluk duit tok. Nggih enten ngoten niku. Menungsoi modele lalen. Lah mangkane kula jenengan sedaya niki ngawontenaken Maulid Nabi ben padha eling. Menawi kula panjenengan sedaya menika kagungan pemimpin ingkang istimewa, yang luar biasa, uswatun hasanah, utusanipun Gusti Allah yang sudah membawa kita minad dzulumati ilan nur, dari kegelapan menuju cahaya yang terang benderang. Nggih menika panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam. Kanjeng Nabi niku istimewa. Saking istimewane Kanjeng Nabi, Rabiul Awal niku Kanjeng Nabi wiyosanipun laire pun, nggih napa mboten? Walaupun nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun titipaken wonten rahimipun Ibu Siti Aminah niku wonten ing wulan Rajab. Nurnya Kanjeng Nabi dipun titipaken wonten rahimipun Ibu Siti Aminah niku wonten ing wulan Rajab. Tapi lairipun Kanjeng Nabi, wiyosanipun Kanjeng Nabi wonten ing wulan Maulud Rabiul, tanggal 12 Rabiul Awal malam Isnin tahun Gajah, lahirlah junjungan Nabi kita Rasulullah penghulu alam. Beliau pembawa cahaya dari alam kegelapan, hingga kini menjadi terang
terciptalah dinul Islam Muhammad ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku lairipun wonten ing Rabiul Awal. Sedane Kanjeng Nabi niku nggih Rabiul Awal. Kanjeng Nabi hijrah dari Mekah menuju ke Madinah niku wulan napa? Rabiul Awal. Muharram niku perintahe. Dadi Kanjeng Nabi diutus diperintah kali Gusti Allah hijrah dari Mekah menuju Madinah niku wonten ing wulan Muharram. Tapi anggenipun Kanjeng Nabi ngelampai hijrah dari Mekah ke Madinah niku Rabiul Awal. Tapi Kanjeng Nabi niku wiyosanipun Rabiul Awal, sedane nggih Rabiul Awal, tapi kenapa yang diperingati hanya maulidnya bukan haulnya? Padahal biasanya tiang niku nempun sedo, yang diperingati adalah haulnya, peringatan wafatnya. Santase ulama, santase kiai, para habaib sedo yang diperingati haulnya. Nggih napa mboten? Tapi sama-sama sudah tidak ada, kenapa Kanjeng Nabi bukan haulnya, tetap maulidnya, tetap lahirnya? Lho niki lho istimewane Kanjeng Nabi. Bedane kula jenengan sedaya menika padha-padha menungsoni. Ning raketan titik kula jenengan sedaya niki mesti duweni salah luput lan dosa. Sedo mesti gawa dosa raketan saiki. Mula butuh sing urip niku nyuwunake ngapura. Mula dia ditahlilne diyasinke niku perlune napa sing urip nyuwunake ngapura kagem ahli kubur. Mergo sing ning jero kuburan wis ra iso njaluk ngapura, wis kasep. Nggih napa mboten? Nggih. Tapi menawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi niku maksum, resi mboten gadah dosa, ora perlu disuwunake ngapura. Lha sing disuwunake ngapura wae ra duwe dosa, malah sing nyuwunke ngapura dosane pirang-pirang. Dadi ra patut. Dadi Kanjeng Nabi niku maksum, bersih, tidak punya dosa. Maka yang diperingati bukan haulnya, tapi maulid, maulidnya. Muhammadun basyarul lakal basyari bal huwal kayakuti bainal hajari. Kanjeng Nabi Muhammad iku menungso, nanging ora koyok lumrahe menungso. Balik Kanjeng Nabi iku koyok inten, kumpul karo kerikil, kalah karo inten. Dadi Kanjeng Nabi niku nggih dari bangsa kita sendiri, ya padha-padha menungso nih, tapi bukan seperti manusia biasa. Kanjeng Nabi niku ibarat inter ben kelumpul dengan kerikil. Awe dhewe kerikile Kanjeng Nabi intene. Lho niki lho istimewane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho Kanjeng Nabi niku uswatun hasanah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Telah ada pada diri Rasul suri tauladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat, dan dari dia banyak menyebut Allah. Kula jenengan sedaya niki yang kepengen selamat dunia, selamat akhirat, dumugi ning swarga, ayo monggo nalika ning urip manut dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku panutan umat, penuntun dunia. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Di depan umatnya mampu memberikan contoh teladan yang baik dan benar, di tengah-tengah umatnya mampu memberikan rasa kasih dan juga sayangnya, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, orang ban oyot, ban cindim, ban ciladan. Di belakang umatnya mampu memberikan bimbingan, bombongan dan dorongan. Beliaulah sumber panutan, kiblat keteladanan. Lah kula jenengan sedaya memperingati Maulid Nabi niki setunggal wujud mahabbah, cinta datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nomor kali tondo yekti syukur, wujud bahagia nikmating Allah sampun paring datang kula panjenengan sedaya utusan Allah panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syukur niku kudu seneng, nggih napa mboten?
syukur niku kudu bahagia katus panjenengan lho masyarakat mriki perti desa syukur sampun diparingi nikmat ingkang kathah saking ngersani Gusti Allah ngawontenaken pengajian mangke dalu tasih wonten hiburan nggih napa mboten. Dadi wong syukur niku mesti seneng. Lah kula njenengan sedaya niki anggenipun memperingati Maulid Nabi ki kudu seneng. Kudu bahagia. Kudu bahagia. Jangankan kok kula njenengan sedaya. Kula njenengan sedaya niki ingkang pikantuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minangka umat e Kanjeng Nabi walaupun kita tidak hidup di zamannya Kanjeng Nabi, Nabi Isa alaihi salam yang hidupnya 600 tahun saderenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sanes umate Kanjeng Nabi mboten pikantuk Kanjeng Nabi niku mawon bahagia menyambut kelahirannya Kanjeng. Bungai Nabi Isa menyambut kelahiran Nabi Muhammad kamangka sik 600 tahun niku. Niku tidak dirasakan sendiri tapi dikabarkan kepada seluruh umatnya. Aku bukalah nabi yang terakhir, ku sampaikan kabar gembira loh. Ku sampaikan kabar bahagia, ku sampaikan kabar gembira loh. Niki rak saking senenge, nggih napa mboten? Wong niku nek woro-woro kabar-kabar ning ngone wong liya, niku mesti ngabarne kesaenan, mesti ngabarno kesenengan. Ya Allah yo. Ya Allah Mbak, ya Allah Mas. Aku lho engko bakal dadi bapak. Lho lah kok ngono? Iki bojoku nang rumah sakit lagi lahiran. Iki seneng. Nggih napa mboten? Tapi seneng kados ngeten iki lumrah. Lumrahe napa Mbak? Mergo wis genah. Bojone hamil arep lahiran berarti wis genah bayake ono. Nggih napa mboten? Lho, lah Nabi Isa Kanjeng Nabi itu masih 600 tahun lagi datangnya. Mantun Nabi Isa masih ada nabi-nabi yang lainnya. Loh, lah tapi lho nuwun sewu, Nabi Isa wis bahagia nira umum. Kukabarkan kabar gembira kepada kalian semuanya bahwasanya sesudah aku akan datang nabi penutup zaman. Nabi yang membawa keselamatan yang bernama Ahmad nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang mengabarkan Nabi Isa senenge ra umum. Lah nek jenengan mamane kan kados ngenten iki kan ora pati wajar to. Sik 600 tahun lho wis seneng. Lah nek jenengan pamane dikabari lho. Tak omongi Mbak. Aku bakalan duwe anak 5. Anak 5 iki sing loro kembar, Mbak. Tenan, ku sampaikan kabar gembira, Mbak. Seneng ku ra umum, Mbak. Lho bojomu wis meteng, ya urung aku rabi ya urung kok. Lho. Ora mungkin wong nang ngabarno gembira tapi urung ketok, urung wujud niku mboten enten. Tapi Nabi Isa alaihi salam sudah menyampaikan kabar gembira dengan kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi salam. Lah kula njenengan sedaya niki nek ora gembira, ora bahagia dengan kelahirannya Kanjeng Nabi, itu kan perlu dipertanyakan. Jare ngakoni Islam, jare cinta Kanjeng Nabi, tapi memperingati Maulid Nabi gak gembira. Kujune wujud syukur niku seneng, nggih napa mboten? Kanjeng Nabi ndawaken man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sing sapa wonge gelem ngeti dina kelahiranku Muhammad, mula ingsun bakal paring syafaat marang dheweke besok ing dina kiamat. Muga-muga kula panjenengan sedaya kagolongaken umatipun ingkang benjang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pengin pikantuk syafaat napa mboten? Syafaat niku napa to? Pitulungan yang bagaimana? Duh, meneng. Halo. Syafaat niku gampangane ngoten ngeten. Umpamane jenengan gadah jarik. Jarik niki bolong. Sing bolong niki kersane saged ketutup malih jarik saged didamel malih. Kira-kira sing bolong niki dinapakno? Ditambal nggih. Syafaat niku yo tembelan niku dek wau lho.
Sebab eling-eling kula jenengan sedaya niki kabeh mesti pengin gayuh swargane Gusti Allah, tapi dosane awake dhewe niki pirang-pirang. Amal api luwe titik timbangane dosane, tapi tetep pengin ngeyel mlebu swargamu lho, butuh syafaat, butuh tembelan. Sing saged maringi syafaat niku namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benjing menungso niku ditangekne saking kubur, dikempalaken wonten ora-ora mahsyar. Sakniki panase donya, srengenge adoh saka donya, menawi jenengan benter kesemprong kali srengenge, kraos napa mboten bentere? Kraos nggih. Niki srengenge sing adoh lho, panase wis krasa. Napa melih benjing teng ora-ora mahsyar, srengenge ngene dhuwur dijendhekake bumine sloka do ngombe kringete do wudodo sambat ngaruwara ya iku walas sing dosa nira. Ya Allah Gusti, kula nyuwun pangapura, kula mboten kiat kali siksa paduka. Dijawab karo malaikat kasep. Tobat ning ora-ora mahsyar kan telat. Akhire padha mara padha nabi-nabi niku. Marane Nabi Adam, Nabi Adam, nyuwun tulung kula jenengan paringi syafaat Nabi Adam. Nabi Adam jawab, aku ra iso menehi syafaat, wong aku nang jero swarga wae diusir kok. Ga iso mara njaluk tulung nang nabi liyane. Mara tengene Nabi Ibrahim, mara Nabi Nuh, Nabi Isa, mboten enten sing saged maringi syafaat. Mara ning ngone Sayyidul Anbiya wal Mursalin sing saged maringi syafaat namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya Sayyidi, ya Malahu suwunaken ngapura dhateng ngersanipun Gusti. Mangkane kula jenengan sedaya yen kepengin pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi dhateng ngene ngalam donya, ayo monggo ngerayu tresnane Kanjeng Nabi. Salah setunggale kanthi ngawontenaken maulid, mumpung bulan maulid ya diistiqomai saben dina selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istiqomah raketan sing cendhek sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Tapi lisan dikulinano anggenipun selawat, insyaallah ati tambah tentrem tambah ayem. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Ya rabbal alamin. Salintune niku tujuane kula jenengan sedaya ngawontenaken Maulid Nabi supaya kula jenengan sedaya saged meneladani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadahipun terutama akhlakipun nggih napa mboten? Kanjeng Nabi diutus oleh Gusti Allah supaya dandani akhlak. Innama bu'itsul utammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku Muhammad diutus ke dunia untuk menyempurnakan akhlak. Kenapa akhlak? Akhlak niku kita
bisa dirasakan gini apa mboten, segala sesuatu jenenge menungso ayu ganteng sugih pejabat arep melarat ora pati ayu, tapi yang membuat keindahan adalah akhlaknya. Ayu tapi tukang celatu, ora ayu tapi kemayu, ganteng senengane ngapusi orang ganteng kemlindi. Enten apa mboten? Sugih ya Allah, tapi cetil ora karu-karuan, senengane maido, suka menindas, bareng dadi wong melarat lah kok malah sregep oleh maksiat. Melarat komplit ya ngono kuwi. Pejabat senengane ngidek-ngidek rakyat, enten apa mboten? Maka kemuliaan yang diberikan tidak akan ada artinya karena tidak dihiasi dengan akhlak. Akhirnya bukan menjadi sebuah keindahan, orang nyenengke malah nyenepke. Nggih napa mboten? Nggih. Tapi umpamane ayu utawa biasa utawa ganteng utawa lumrah wajar ya sugih utawa dadi wong sing ora pati ya sugih, malah dadi wong sing ora duweni bondo. Dadi pejabat utawa dadi rakyat, tapi dibarengi akhlak ingkang sae, masya Allah akan menjadi sebuah keindahan. Nggih napa mboten? Lange mangkane urip niku dibarengi kanthi akhlak. Omah gedhong magrong-magrong, manggon ana pinggir embong, sing nyawang ngati padha ndomblong ngati nabrak wong bakul gendhong. Mlebu beleng kotong melompong. Regete ora karu-karuan, sawange pirang-pirang, lampu ra ono, peteng dedet, kira-kira jenengan ngenggoni betah napa mboten? Tapi enten omah sae utawa sederhana, jenengan mlebet resik ketata rapi, lampune padang, ngenggoni betah napa mboten? Itulah akhlak. Tadi sing dadekno apik niku perhiasannya lho, jenenge botol niki lho. Umpamane kaleng trok ngono renek, ora enek labele ya ora patek mening lho. Nggih napa mboten? Iya, wonge ra pati yo tertarik, tapi bareng ditempeli tempelan ngene niki. Kae napa niku wis kae ngeten niki hiasan ponari suwet. Napa? Oh, pokari. Menambah ion tubuh. Aku air mengalir sampai jauh. Cap kaki tiga, nah, mengobati sariawan, tenggorokan kering, bibir pecah-pecah, dan susah buang air besar. Label beraneka warna indah yang dadi ne wong tertarik. Nggih napa mboten? Menungso niku ya ngono, harus dihiasi dengan yang namanya akhlak. Jobone indah wis dilabeli, tapi jerone ora enak, ya ora payu. Tapi jajal umpamane kok sederhana ngeten iki, tapi jerone ya menyegarkan, rasane enak, ya laris. Mangane wong urip niku kudu dihiasi dengan yang namanya akhlak. Kanjeng Nabi dutus Allah ndandani akhlak. Akhlak kepada siapa? Akhlak dateng Gusti Allah lan akhlak marang sepadaning menungso. Manusia harus dihiasi dengan yang namanya akhlak. Ada 6 perkara pola tingkai menungso sing dadekake kula jenengan sedaya anggone ibadah manembah dateng Allah niku dadi hal yang sia-sia. Gara-gara napa? Ya pergo 6 pola tingkah niki ingkang boten dijogo sehingga menggugurkan pahala yang ada. Dadi ngibadahe wis regep, tahajudne limang wektune gak keri, ya gelem mangkat ngaji Al-Qur'an ya khatam. Tapi duweni sifat watek 6 niki, ya Allah, ya Allah. Besok pas waya dum-duman ganjaran, deke ganjarane kotong. Loh ganjaran kula kok mboten enten? Loh kula ngibadah sregep, ganjaran kula kok mboten wonten?
karena dihanguskan oleh sifat watak enam perkara niki. Napa enam niki? Setunggal, suka membuka aib orang lain. Ora iso njogo lisan. Enten apa mboten? Sengakeh yo iki yo. Satu, karena tidak bisa menjaga lisan. Yang kedua, hubbud dunia, terlalu cinta dunia. Yang ketiga, kurangnya bahkan hilangnya rasa malu. Ingkang nomor sekawan, keras hati ne dikandani ndablek angele ra umum. Yang nomor lima, panjang angan-angan tulul amal. Ingkang nomor enam, zalim. Ini enam. Yang pertama, seneng buka aibe wong. Ora iso njogo lisan kaya duwe ilat-ilat to dhewe. Ya Allah, ngibadah sregep kaya ngopo tapi gak iso njogo lisan, pahalane ilang, ganjarane musno, ibarat api yang menghabiskan kayu bakar. Niki sing ora disadari ali menungso nggih napa mboten? Kadang-kadang nek maido wong liya, ya Allah, kaya wis api-api o dhewe. Ingat, kita punya lisan, orang lain juga punya lisan. Kita punya hati, punya perasaan, orang lain juga punya hati dan juga punya perasaan. Bukan hanya orang lain yang punya aib, awet dhewe iki aibe pirang-pirang, ngene apa mboten? Dudu orang lain tok yang punya kejelekan, tapi kita juga banyak keburukannya. Apa-apa sing nyekel mik itu kang ngandani wong gak duwe elek-elek yo akeh. Saged mawon jenengan niki asline luwih apik timbangane karisma ning sing duwe jeneng aku ngono tok. Mulane sing diundang ya aku. Ning ngeten niki abot sanggane nggih napa mboten? Ra iso njogo lisan sing tak omongno kleru jenengan manut dosane jenengan aku melu nyangga. Ora cocok basa dhisik dhewe lho lambe kuwi. Abot. Tapi mboten karisma tok, kita semua bertanggung jawab dengan pola tingkah kita sendiri. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Gina pembuatan. Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Api Allah niku ana walesane dateng ngersane Gusti. Lho awake dhewe niki gelem salat, munine Rabbi firli warhamni. Wajib murni ya Allah, ampuni aku, sayangi aku, tutuplah aibku. Lah kok wong liya duwe aib lho sak kowe nek dhewe lek buka. Dhewe niki duwe aib nggih napa mboten? Kira-kira jenengan purun aibe jenengan dibuka karo wong? Kebanyakan wong ini seneng buka aibe wong. Nah, begitu aibe dhewe dibuka rak muncak-mencak. Nggih napa mboten? Senengane rasan-rasan kuwi bolone setan wanine ning mburi ora wani nang arepan. Seneng golek kesalahan wis kaya wasit bal-balan, dasar otakmu kuwi wis kebak banyu peceran. Gayamu pancen elit, introspeksi diri sulit, lambine pancen julit, mentolo pengin tak jahit. Kowe aja seneng jiwit yen ora pengin dijiwit, sekali dijiwit kowe mesti jerit-jerit. Nyawang konco susah, kowe mesti sumringah. Nyawang konco seneng, kowe mesti mending kowe anteng, mbok wis ora usah nyangkem. Pamite ngopi pesene es teh kedati priyayi, mbok aja tumeh mangane pecel, lawon das pite aja nganti kesel dadi wong ape ceng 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 ceng. Ya Allah, sengene-ngene ki ketoke. Gawene dirasani wong gitu. Ya Allah, ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Gak pengen dijiwit aja sok seneng. Gak pengen dilarani aja sok seneng. Ngelarani li
lisan niki dijogo. Hati-hati kalau berkumpul ya ora lomba ya ngumpuli ya jenenge wong wedok. Paling rasani ya Allah ora bendina. Lho ora bendina. Ulama Sufi mengingatkan tidak ada dosa kecil kalau setiap saat dan setiap waktunya selalu ditambah dengan dosa-dosa kecil yang baru. Tapi tidak ada dosa besar kalau setiap saat dan setiap waktunya selalu dikikis dengan istighfar dan taubatan. Nasuha sedikit demi lama-lama sakit. Ayo. Dosa tiada terasa. Tarik sis. Ayo monggo. Makan. Langsung napa jenengan miwiti? Kok nderek ojo nderek. Mobilku ra sedeng mbok dereki. Moga ayo lawa sholli ala Muhammad wa sholli menjadi bukti begitu pula adanya dosa yang kita lakukan, dosa yang lewat omongan, lewat mata dan telinga, sehingga tiada terasa karena sudah terbiasa. Maulana ya Maulana ya Samiu Alana, Maulana ya Maulana ya Samiu Alana, Bila mati ya Habibi lantas bertolaknya, Bila mati ya Habibi lantas bertolaknya. Lesane ingkang sae, ingkang sae. Lah tapi Mbak, kula niki ya wis njogo lisan lho, Mbak. Aku ki dadi wong ya muwener ra tau nyenggol wong, tapi kula sing disenggol e, Mbak. Enten apa mboten ngoten niku? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kekasih Gusti Allah. Paling mulia, paling suci, genah suwargane tanpa hisab, maksum, resik, mboten gadah dosa. Namanya bersanding kalian Allah Subhanahu wa taala. Tapi nyatane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mboten luput saka ujiane Gusti. Kanjeng Nabi niku nggih dihina, difitnah, dicaci. Bahkan Kanjeng Nabi hinaan, cacian, fitnahannya bukan hanya keluar dari lisan tok. Tapi Kanjeng Nabi dilempari kotoran, dilempari batu, nggih napa mboten? Tapi ternyata Kanjeng Nabi dengan akhlaknya yang baik, gede pangapurane, akeh sabare. Lah niki sing kedah kula panjenengan sedaya tiru. Sebab napa niki ngilmune Gusti gampang diucapake tapi angel lakonane. Nek menawi panjenengan purun nglakoni, yakin urip mesti ayem tentrem.
dosane kalong ganjarane tambah. Lah nek dosane resik ganjaran ditambahi berarti potensi besar mlebu swargane Gusti Allahumma seneng napa mboten? Itfak billati hiya ahsan. Tolak kejahatan dengan kebaikan. Dadi sandale siji dicolong karo wong ki aja males nyolong sandale wong liya. Berarti podo-podo malinge, nggih napa mboten? Cukup istighfar. Jonggo lisan. Mungkin Allah menggugurkan dosa kula panjenengan sedaya melalui lisannya orang orang lain. Imam Syafi'i mengingatkan singa ditakuti karena diamnya anjing dijadikan permainan karena terlalu banyak menggonggong. Nek dilokno dipaido karo wong jenengan ra rumangsa nglakoni, lebu ana kuping tengen tokno kuping kiwa, kesel ra meneng-meneng dhewe. Ingat, setiap perbuatan ada pertanggungjawabannya. Besok itu yang dimintai pertanggungjawaban bukan bagaimana perlakuan orang lain terhadap kita, tapi bagaimana perlakuan kita terhadap orang lain. Nggih apa mboten? Nggih apa mboten? Mula kula ngemutaken, jangan pernah sekali-kali kita mengingat kebaikan yang kita lakukan terhadap orang lain. Karena apa? Akan berujung kekecewaan. Soalnya modele menungso ki ana sing Jawa matur nuwun, ada orang yang enggak tahu diri. Kadang diwenehi ati rogoh rempelok. Nggih napa mboten? Kalau kita mengingat kebaikan yang kita lakukan terhadap orang lain dan berharap untuk dibalas dengan kebaikan yang sama, ujung-ujungnya banyak yang kecewa. Mula jangan pernah mengingat kebaikan yang kita lakukan terhadap orang lain, tapi jangan pernah sekali-kali kita melupakan kebaikan yang orang lakukan terhadap kita, supaya kita bisa membalas dengan kebaikan yang sama. Syukur luwe ape, insyaallah urip niku ayem tentrem. Ayo guyon rukun sing apik, aja seneng tukaran gegeran. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Dijongkol lisane sing sae. Ya Allah, lisan niku gak iso njogo ucapane, natoni atine wong bener dimaafkan, tapi melupakan itu sebuah kesulitan. Nggih napa mboten? Iya, ibaratnya gelas niku nek bentrek, nah niku dibalekno tetap ada retaknya. Nggih napa mboten? Makane rukun sing ape, aja sok seneng gampang maido wong, apa menih suka bergibah berbahaya. Tiwas leng ibadah, kesel nenggone awak, tapi ganjaran musno goro-goro pola tingkahe dewe. Kanjeng Nabi niku pernah suatu ketika gempa dateng kene masjid, niku tiba-tiba Kanjeng Nabi ngentikan ngeten, sebentar lagi akan datang salah satu penghuni surga. Kabeh wong niku wis padha grenengan dhewe. Sing mlebu ahli ning swarga iki paling Sayyidina Ali bin Abi Thalib, ora paling Umar bin Khattab, ora iso paling Sayyidina Abu Bakar, ora iso paling Sayyidina Utsman bin Affan. Lah, ternyata sing mlebet sinten? Yang masuk ke masjid adalah orang Badui kulitnya hitam, nyangking sendal dikempet tengene kelek. Wonge ra ngawahi ngoten disawang mawon. Kanjeng Nabi napa niku ahline swarga? Iya, dia adalah salah satu penghuni surga. Disawang dadekne penasare wong, istimewani wong kuwi apa ngono kok iso mlebu swarga. Salat lho sampe gak konsen, lirik-lirikan. Dadi salat mung mripate karo nglirik wong kuwi mau. Mari bar sholat yo sik dilirik meneh. Nah, karena apa? Penasaran apa istimewanya orang ini sehingga menjadi ahli surga. Enten sing penasaran sampai ditutne teko omah niku. Ning dalan yo ora nglakoni kebaikan yang terlihat nampak mata. Yo biasa wae mari mulai ke masjid mulai yo mulai ngono. Sangke penasaran niku nganti direwangi nginep. Izinkan saya tinggal di rumah kamu walaupun hanya sebentar saja. Saya itu penasaran dengan dirimu, apa yang engkau lakukan sampai engkau menjadi salah satu dari penghuni surga. Ditingali sholatnya ya biasa-biasa, rene sing istimewa, bahkan sing melu nang omahe niku rumangsa ibadahe luwih apik.
penasaran bingung ora wong jan iki ibadah apa sih mbok lakoni rumah sakwi yo ora tahajud yo ora duha lambemu keto yo mingkem ae ra wiridan terus istimewamu ki apa. Orang ini menjawab, saya enggak ada keistimewaan, cuma ada satu hal yang biasa aku lakukan. Dan ini menjadi sebuah kebiasaan yang tidak pernah aku lewatkan. Apa itu? Setiap kali saya akan tidur, saya berdoa kepada Allah. Ya Allah, ampunilah dan maafkanlah semua orang yang sudah menyakitiku hari ini. Karena demi Allah, aku sudah memaafkan semua orang yang sudah menyakitiku hari ini. Niki menjadi salah satu sebab dadi ahli ning swarga. Karena apa? Suka memaafkan kesalahan orang. Khudil afwa wa'mur bil 'urf wa'rid 'anil jahilin. Jadilah orang yang pemaaf. Suruhlah orang berbuat ma'ruf, berpalinglah dari orang-orang yang bodoh. Wis ta urip niku nek ayem napa niku pengen ayem tentrem guyub rukun ingkang sae. Apa meneh niki merdi desa syukur dhateng nikmate Gusti Allah. Saliyane ibadahe ritual salate aja nganti ditinggal. Hablum minannas yang baik guyub rukun sing apik. Nggih napa mboten? Aja sok tukaran, aja sok geger-gegeran. Jangan suka mencela orang lain, ojo gampang nyelatu, ojo gampang maido. Gimana pembuatan orang lain buruk, kita pun juga lebih buruk. Wis tau urip niku nek gelem rukun ayem tentrem. Kelawan konco dulur lan tangga sing padha rukun ojo sia. Iku sunnah Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita. Nabi Muhammad panutan kita. Ya Rasulullah salamun alaihi. Seneng ene sing gak seneng ene wong uripe sugih wong sing melarat jelalah sing melarat ibadah ene sregep jelalah sing sugih wong e mung wedi ra tau ibadah ngono iki kadang-kadang ya dadi ngresula Gusti Allah iki jan ra adil blas lho. Harta itu nikmat rezeki niku pun tertakar dan tidak akan pernah tertukar. Gimana pembuatan? Semakin banyak nikmat yang kita rasakan maka juga akan semakin berat bertanggung jawaban. Iren-irenan kok perkara donya renek gunane besti menghabiskan waktu gitu pembuatan. Tapi jaman saya kira akeh lho ngono iki sing lakoni sing tuku sapa sing mumet sapa tuk tanggane tuku kalung sing nyawang bingung sirahe tang tanggane tuku ali-ali sing nyawang atene iri sirahe tang tanggane mbangun omah sing nyawang atene gelisah sirahe tanggane tuku montor sing nyawang lambene mecocor sirahe tanggane tuku mobil sing nyawang langsung jondel sirahe tang tang tang. Ya Allah, ya Allah, enten ngoten niku. Ngapunten perkara donya sugih bondo pangkat derajat niku sing ngatur Gusti Allah. Pemene perkara sugih niku siji kuwi wis diatur kuwi wis takdiri Allah. Nomor siji kuwi jatah, nomor loro potongan.
sugih niku siji jatah nggih napa mboten? Iya. Nek jatahe sugih ya panggah sugih, jatahe dadi pejabat ya panggah dadi pejabat, jatahe dadi wong kondang ya panggah kondang. Bokape wong sak donya gak setuju wong kuwi dadi pejabat. Gak patut nek dadi wong sugih. Lah lek dhek yo terkenal sing kondang kok kuwi iki apa? Lho kudune kan sing iki. Lho, senadyan kok akeh sing maido akeh sing ndak seneng tapi nek takdire sugih, takdire kondang, takdire dadi kuwasa, yo mangga dadi wong seneng tok nek Gusti Allah. Gini apa mboten? Nggih, iki siji jatah, kepindho potongan. Sugih iki potongan. No. Nek ra potongan sugih ya. Nuwun sewu. Lah nek dasare ilat iki ilat ora sugih, cepaki roti pizza ra doyan. Cepaki hamburger muka lho piye. Ya Allah, tapi cepai telong malah ngimel. Gedang godhok malah senenge ra umum, nggih napa mboten? Iya, kupinge ra potongan kupinge wong sugih lah ala dikeki giwang malah nyenyek. Nah. Ya Allah, kei biting utawa cemiti malah garing. Ya Allah, driji lera potongan sugih, dikai ali-ali lho, ya Allah, malah gatelen. Mangan lho gawe gelang Yunisi kae. Malah karetan gelang, gelang karet lho malah, ya Allah, malah menter. Wong ini ra potongan sugih, ya Allah, numpak mobil penak asenan lho mlaku 2 kilo mabuk. Sing keplok-keploke ketoke ngono ku ya iki. Ya Allah, ya Allah. Nggih, ya Allah. Lho pangapunten, lha numpak mobil penak lho asenan lho, ya Allah, ya Allah. Lah kok cendela iki dibuka. Cekelane kresek. Tapi numpak truk ngono biyo malah muenter kok piye to. Uwetes arep ndi yo pengajian. Numpak apa lo truk melu. Iya. Mbok panganan angin to yo sehat piye to. Nah, numpak mobil AC. Sing kene lho yu. Bareng numpak truk kok iya enak ya yu. Angene banter yo. Soalnya aku dijak ya. Ya Allah. Tapi nuwun sewu, sing model kaya ngene iki wonge malah seru wegep-sregep. Asline sugih, cuma potongane tok ora sugih. Tapi asline sing wonge sugih duwite akeh malah kadang-kadang modele ngene iki, tapi ra ngwawahi, tenan kuwi sing mening iki tara ya ngono kuwi lho. Piye? Malah seru wegep kok, nggih mboten? Ane wong duwe gawe ngono lho biyo leh rewangi guasik. Ya seru wegep nanti direwangi ra mulih adus barang piye. Kadang sing ayu-ayu eleh-eleh teko keri ari matenge nyicip tok mar warek mulih. Keplok-keplok iki gone to ngene. Ya Allah, ya Allah. Ngono iki bareng ngene acara delok manten ngono iki lho wis dicak ya sing ayu lho piye. Saya malah seru weget ning dapur iki malah ditinggal. Alasane jare sepurane lho yo mobile ra sedeng kan ro weget nang ngono iki. Ya ampun. Allahu akbar. Allahumma sholli ala Muhammad.
rasa cilik ati sugih melarat podo inna akramakum indallahi atqakum sejatine wong sing paling mulya saka sira mungguwe Allah ya wong sing paling takwa saka sira kabeh nggih napa mboten podo wae sugih melarat ki asale ya saka lemah besok balik ya ning lemah panganane ya podo segone nggih napa mboten ya beda mbak nek wong sugih kan panganane enak alah alah enake panganan ki lho sepiro panganan enak niku nalikane weteng luwe wetenge nek luwe mbok mangan lawuh sambel tho ya sedep tapi nek pas wetenge warak apa meneh bededeg wetenge mules mbok cepak ana panganan enak alah rakolu nggih napa mboten panganan ki asli ya padha ae urip niku sawang sinawang lho nuwun sewu sing melarat pengen mangan kaya wong sugih sing sugih lho kadang-kadang pengen mangan jenak kaya dene wong randu randuwe ya Allah wong ini lagi wetenge luwe no, sego kucing enak ora umum aku iki karo sego kucing paling gak demen nggih aku karo sego sambel teri paling gak seneng soalnya nyapa mesti gagal diet nang gone Jawa Tengah gak keri aku mesti menggo nang angkringan sego sambel teri sak kepelan cilik lho paling muangkel aku ra mungkin tek sak bungkus mesine ra telu yo papat iki ayo ra sido diet ngene ngono nikmate wis ra umum lho nggih napa mboten asline iki padha wae mangan enak ra enak larang murah iki padha wae sing mangan wong biasa wong sugih sama saja metune padha rasa geger makanan apa itu lho kok panganan apa metune padha apa peh panganan regone larang sing mangan wong ayu utawa wong ganteng metune mas batangan tidak tidak sayang tidak lho sing metu saka menungso iki sing apik apa lho mboten enten apa ndelok jam-jamku dhewe kok geger ngono sing metu saka menungso sing apik niku napa mboten enten metu saka mripat blobok metu saka kuping kopo metu saka irung umbel metu saka lambe iler padha malah sing apik kadang metu saka kewan lho nuwun sewu metu saka kewan iki kadang-kadang ketoke modele rapokro tapi malah enek rego lho nggih mboten lho metu saka silete pitik lho ya Allah menungso doyan ndok malah jarine sumber protein lho pitike ra ngendhog me bingung leh ngecek ben dina sogro iki silete pitike nganti dobolen ora ngendhog-ngendhog lho metu saka silete luwak lho didol teko luar negeri larang kopi luwak lho ilere manuk niku larang regane walet niku kenek dinggo wedak dinggo daharan ya Allah untuk kesehatan iler walet niku wene pernah disangoni diparingi mantuk niku sarang walet sak kilo itu harganya dulu pernah mencapai harga 32 juta ilere manuk gawe sak kilo 32 juta jajal ilere awake dhewe klumpukno sak kilo sapa sing gelem ngajeni 32 juta ngapunten keringete awake dhewe niki kalah karo keringete kewan jenengan ngertos enten keringete kewan sing ambune wangi ngertos mboten Nabi Adam rumiyin nalikane didalaken saking swarga mandhap dhateng ngene donya niku enten kewan sing manggihi pertama kali Nabi Adam sedih lah kewan niki manggihi Nabi Adam tujuane ngibur Nabi Adam suwedi niku kidang cilik lanang ngoten
Jadi kidang niku ngerinte ambune wangi, tapi mboten sedaya kidang ambune keringete wangi. Jadi Nabi Adam sedih, kidang niki moro teng ngarepe Nabi Adam ngoten, nyolot rono, nyolot rene munyer-munyer ngoten, karepe niku nari ngibur Nabi Adam. Nabi Adam seneng, terus kidang niki diceluk kidang-kidang, rinio kidang, ya Allah, dilus-lus. Kulitnya alin Nabi Adam, badane niku dilus-lus alin Nabi Adam. Kidang, matur nuwun yo kidang, gelem ngibur aku. Tak dongakno yo kidang, awakmu sakan anak turunmu selawase uripmu barokah. Jadi ngeten ceritane iki Nabi Adam ngomong karo kidang. Jadi kan kidangnya dilus-lus kali didongakne kidang, tak dongakne yo kidang, awakmu sakan anak turunmu uripmu selawase barokah. Dumateng para kidang-kidang sedaya. Ya Allah ya Rabb. Dadi iki Nabi Adam ngomong karo kidang. Mantuk dilus-lus sale didongakne Nabi Adam, kidang niki keringete ambune wangi. Niku ngantos sak niki didole gram-graman larang regane. Niku turunane kidang kesturi. Dadi minyak kasturi niku saka keringete kidang lanang. Maka jangan jadi manusia yang sombong. Nalikane pinaringan nikmat ingkang kathah saking ngersane Gusti Allah, ayo tambah kenceng anggone ibadah. Nalikane donya mboten kenduman nikmat donya ingkang kathah, wala taqnatu mirahillah, aja putus asa saking rahmate Gusti Allah. Ibadah aja nganti kendhat, hablum minanas sing apik, yo entengan seneng tetulung, insyaallah senajan tenis kono donya tapi mulya tumekaning swarga. Allahumma. Yang ketiga adalah kurangnya rasa malu. Pangapunten sekarang banyak orang yang tidak tahu punya tidak punya malu. Jaman saniki niku jamane senengane mbuka aib dhewe. Nggih napa mboten? Adanya media sosial dan lain sebagainya malah disalahgunakan kanggo mbuka aib dhewe karo mbuka aib wong li. Gara-gara pengen terkenal orang zaman sekarang rela menjual kehor. Kadang menjual masalah, menjual kesedihan sampai aib dhewe dibuka. Banyak orang bercumbu rayu ora karo bojone dhewe sing urung sah nang ngene pinggir ndak. Maka zaman akhir makin banyak orang yang berzina tanpa tahu malu itu di hadapan orang ndak. Lah jaman saiki wong ki yo angel lho, sing halal dipayido, sing urung halal malah disanjung. Ya Allah, sing wis halal wae wong ora duwe isin belas kaya duwe-duwe bojo dhewe. Bareng anak muda yang berpacaran, wah nang pinggir dalan cipika-cipiki gandengan rangkulan paringi hadiah. Ya Allah, sing nyawang susui. Musibah bencana niki saka pola tingkai menungsane dhewe mergo akeh sing padha nerak aturaning agawa. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Musibah yang menimpamu adalah disebab oleh perbuatan tanganmu sendiri. Apapun bentuk musibah yang terjadi di dunia tidak akan didatangkan tanpa suatu alasan. Tentang musibah yang datang, mungkin suatu cobaan atau mungkin peringatan, semoga bukan hukuman. Namun apapun juga alasan, bersabarlah dan tingkatkan iman. Tetapkanlah langkah, lapangkanlah dada, mantapkanlah arah di dalam akidah. Ayo monggo nodonya ora selawase ngati-ngati ojo podo sembro. Tiga, kurangnya rasa malu. Yang keempat adalah kerasnya hati dikandani angel ndableke ra umum. Zaman saniki niku kathah
lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yubshiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Manusia yang mempunyai hati tapi tidak mau mengerti dengannya, punya mata tapi tidak mau melihat dengannya, punya telinga tapi tidak mau mendengar dengannya, mereka seperti binatang, malah mereka lebih sesat adalah mereka itu orang-orang yang lalai. Naudzu kandani wis kleru dikandani apik malah maido. Iblis niku ngajak menungso nek dijak maksiat angel, carane nggih menika didadekake menungso sing rumangsa paling bener, rumangsa paling alim, rumangsa paling pinter, rumangsa paling sregep ibadah, akhirnya dadi wong sing som. Nggih napa mboten? Mula ati jangan menjadi orang yang keras hati. Kita ini banyak salah, banyak dosa, mula sregep introspeksi diri. Kanjeng Nabi maksum resi mboten gadah dosa, tapi di kitab Riyadhus Shalihin setiap harinya Kanjeng Nabi anggene tobat nyen pangapura mboten kurang saka ping 70. Masya Allah. Niku empat, napa niku yang keempat keras hati, yang kelima panjang angan, angan duit-duit sak juta pengen Avanza. Duit cuma 5 jeti pengen punya mobil Ferrari lho, akhirnya direwangi golek utangan kono kene kredit ning ndi nendi. Wong niku nek nuruti nafsu padha karo wong bunuh diri. Umdur ala aswalamikum balatang dur ala faukakum, lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Pengen sing luweh niku oleh, tapi ya diukur kemampuannya. Nggih napa mboten? Langgi mengukur keinginan dengan kemampuan. Sing nomor 6 nggih menika zalim, puncak kedzaliman seorang makhluk nggih menika lali anggone ibadah datang Gusti, ora syukur nikmat malah kufur nikmat, ngakune Islam tapi gak salat. Enten apa mboten? Enten apa mboten? Wangi ya teko jenengan sedakamu banter tapi ra salat, iso gawe omah ning swarga tapi ra iso mleboni ingah-ingih nang ngarepan. Lah piye ra duwe kuncine kok? Kuncine niku miftahul jannah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niki wontene sakjroning salat, mangkane kula jenengan sedaya nek salat tahiyat asyhadu alla ilaha illallah drijine ndulit maju iki nyogrok gemboke swarga. Ngakune Islam aja sampe ra ngene, kudu salat ben iso mleboni omah ning swarga. Niki ya ana kuncine, kuncine 2 4 4 3 4, aja kurang siji. Iki nek kurang utawa keliru nomer ya ora teko nggon lho. Wong e dhewe nek telepon niku nek keliru nomer ya sing jawab ya seje kok. Nomor yang Anda tuju tidak terdaftar, mohon periksa kembali nomor tujuan Anda. Ngakune Islam pun ngantos mboten salat lho nggih. Ibadah jenengan hablum minannasnya baik, gampang seneng nulungi wong, goyep rukun yo apik. Tapi jenengan mboten salat, ibarate ngesokne banyu nenggone wadah sing bolong, rugi dong. Mula ngakune Islam aja nganti mboten salat. Awalu mayu hasabu bihi 'abdu yaumal qiyamati. Salat hayat ditanyakan pertama kali besok di akhirat adalah masalah cinta Kanjeng Nabi napa mboten? Jenengan luwih seneng disawang Kanjeng Nabi napa disawang kali bupati? Nek pengin disawang karo Kanjeng Nabi gelem mau salat. Sebab sajroning salat kula jenengan sedaya uluk salam datang Kanjeng Nabi, assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanjeng Nabi mireng dan Kanjeng Nabi menjawab semua salam dari makhluknya, sakapa saking umate. Dalam sebuah hadis hasan dikatakan, tidak akan umatku mengucap salam kepadaku melainkan Allah kembalikan rohku, mengembalikan rohnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan bisa menjawab semua salam dari umatku. Mangkane jeneng ninggalake salat, kula jenengan sedaya uluk salam datang Kanjeng Nabi dijawab kali Kanjeng Nabi, nawiru manazilakum bisolati wa qiraatil Qur'an, sinarilah rumahmu dengan salat dan juga membaca Al-Qur'an.
Al-Quran sing wajib datang masjid Isya, subuh, zuhur, asar, maghrib jamaah ke masjid. Nggih Pak nggih. Nggih Pak nggih. Nggih Bu nggih. Kalau ibu-ibu masjidnya di rumah. Tapi jamaah ke masjid niku langkung sae. Wong ghibah wae jamaah arisan jamaah mosok salat ra gelem jamaah. Nggih napa mboten? Apa meneh kadung delok TV. Ya Allah, malah salate klendran. Kalau bapak-bapak itu wajibnya jamaah teng masjid, Pak. Halo. Ciri-ciri laki-laki yang soleh itu jamaah teng masjid, Pak. Piyanten kakung wektune longgar. Kendaraan wonten badan sehat mireng adan. Kok milih salat dhewe neng omah itu ciri-ciri laki-laki yang solihah. Soleh teng masjid nggih Pak nggih. Niki lho kiamat gak teko-teko pergo masjid musolanya semarak dengan yang berjamaah. Lah nek engko ora ana sing gelem sapa nang masjid, akhire masjid niki mung kari bangunan tok ora ana sing ngadani ora digawe jamaah. Kiamat besti. Makane monggo jamaah. Ganjaran tikel 27 derajat perbandingan derajat satu dengan derajat lain 500 tahun ukuran akhirat, satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Nek ora jamaah iman. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Makane limang wektu aja nganti lali budayakan berjamaah. Desa mriki ngaten. Sregep salat jamaah masjid musolanya semarak dengan jamaah. Insyaallah berarti desa nek bakal menjadi hal yang tidak sia-sia dadosaken barokah. Allahumma. Allahumma. Amin ya rabbal. Ya rabbal alamin. Putrane ya digiring salat jamaah teng masjid. Nggih napa mboten? Bukan hanya jamaah tok, tapi yang di rumah omah nggih digawe salat. Saliyane sing wajib, iya yang sunnah, tahajudnya, duhanya, omah kerep digawe salat sunnah, panjenengan omah kerep kedugenan Kanjeng Nabi. Bener awake dhewe salat mboten saged nyawang Kanjeng Nabi, tapi awake dhewe disawang kalih Kanjeng. Jenengan disawang Kanjeng Nabi remen apa mboten? Pengen seneng apa pengen disawang kalih Kanjeng Nabi pengen nggih. Mula salate aja nganti dilalekake, salat sunahe ditambahi, rumah dipakai salat sunah, insyaallah kerep kedugenan Kanjeng Nabi, insyaallah rumah tanggane barokah. Allahumma amin. Maca Quran wis tuwek Mbak, ra iso maca Quran Mbak. Putrane aja sampe ora iso ngaji. Nggih. Quran itu menjadi penerang di dalam kubur. Jenengan duweni anak ingkang sholih lan sholihah sing gelem ngaji. Wong tuwa sedo putrane nedonya ngaji bismillahirrahmanirrahim. Dindek siksane wong tuwa mergo putrane gelem ngaji. Jenengan sugih tapi putrane ra iso ngaji, nglebone nang TPQ wae wegah. Ya Allah, niki cilakane wong tuwa sowan dhateng ngersane Gusti. Pengen putrane sholih sholihah, putrane dididik ingkang sae. Berikan pendidikan ingkang manfaat, utamane pendidikan agomo. Titipno dateng madrasah diniyah, dateng para ustad, para ustadzah, para iyai, para ulama, dateng TPQ, sok dateng pondok pesantren. Gini napa mboten? Ben dadi bocah yo pinter tapi yo bener uripe ben ora keblinger. Allahumma. Allahumma. Aja sampe putrane mboten saged ngaji nggih. Niki duweni mripat dinggo ngaji maca Quran. Kula jenengan sedaya ya ngono. Jenengan ngapunten paninga kerep dinggo ngaji maca Quran apa dolanan HP? HP alhamdulillah. Ya ora apa-apa ben entuk barokah HP. Ya kelonono ae lho. Apa ndelok TV ndelok HP kok lali ngaji lali salat. Enten apa mboten? Delok sinetron malah gegeran karo bojo. Lah piye ya gara-gara engkel-engkelan perkara sinetron iki tenan lho Mas wis dadi bojo kaya ngono kuwi meneh sampe selingkuh sok aku titan ngono kuwi. Ya kok bojone ra ru apa-apa dijuwi-witi. Gantine scroll sret perkara berita. Delongkas pilihan Mas, sampean pilihane kudu padha karo aku. Kowe jare cinta padaku. Kowe ora milih padha karo aku. Turune jaba. Ya Allah, yo enek model ngono kuwi. Ganti channel neh sret. Film India ngono ra. Tuhi tu, tuhi jaya, tuhi apa? Raya hari ku cina jenuh
tujh mein rab dikhta hai yaara main kya karu tujh mein rab dikhta hai yaara main kya karu rab ne bana di jo dil hai jangan tepuk tangan tapi galak itu hanya muka saya saja. Kalau hatiku mas selembut sutra. Iya. Yeah. Apa gunanya tepuk tangan gak ada saweran? Boten-boten. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya putrane dititipaken datang para ulama, para kiai nggih, pengen putrane sholih-sholihah ben dadi bocah sing aji, tetep dadi umat Kanjeng Nabi, putrane kudu bisa ngaji. Wong tuane kudu maringi contoh akhlak tumindak ingkang sae kados dene Kanjeng Nabi momong sedaya umat e nggih termasuk kula lan panjenengan sedaya. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya gesangipun tansah istiqomah sregep anggone ibadah, sedo sak waya-waya husnul khotimah, keturunane sholih-sholihah, sregep ngaji, sregep ibadah, sesarengan muka-muka besok pikantuk syafaati pun Kanjeng Nabi yaumul qiyamah kempal dadi ahli ning jannah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Desa mriki mugi-mugi kanthi perti desa tansah ayem tentrem bungah gemari pahloh jinawi terus yang sereti nandur murahkan sereti nuku tenebihaken saking balak musibah fitnah baldatun thayyibatun warabbun ghafur. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Pangapunten niki doa wonten langsung borongan. Ya Allah, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana sayyidina sallallahu alaihi wasallam khairul madhubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya Allah marzuqna ziyaratan baitikal mu'azzam rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli ambi ahsanil hal. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astir ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jibr ummata sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi auladina. Allahumma barik lana fi azwajina. Allahumma barik lana fi abaina. Allahumma barik lana fi ummahatina. Allahumma arinal haqq haqq warzuqna tiba وَأَنِلَ الْبَاطِلَ بَاطِلَ وَرَزْنَا جَتِنَابَ اللهم اغفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.